wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dwi Ramadanti saking kelas 11 IPS 3. Nomor presensi gangsal welas. Teng mriki kula badhe maos lan nganalisis struktur geguritan kang judule Gendera Getih. Gendera getih, abang paningal krana murka, abang getih krana tatu. Banyu paningal getih utah ing dhuwur gendera, arum putih melati gondhong jangkepi. Abang putih dadi siji jero sulaman benang keramat. Ing astika putih kasuwek perang, abang putih mobat mabit. Ing bidang dada kusuma bangsa, abang putih maladi. Analisis struktur geguritan. Struktur geguritan kaperang dadi kalih. Kang pertama struktur fisik. Struktur fisik kaperang dadi gangsal. Kang pertama tipografi. Geguritan Gendera Getih panulisane rata kiwa. Nomor kalih diksi. Geguritan Gendera Getih migunakake diksi dasanama, tuladhane paningal tegese mripat lan astika tegese balung. Nomor 3 imaji. Geguritan Gendera Getih migunakake imaji paningal, tuladhane banyu paningal getih utah ing dhuwur gendera lan abang putih mobat mabit. Nomor sekawan tembung konkret. Tembung konkret ing geguritan Gendera Getih tuladhane banyu paningal getih lan kusuma bangsa. Nomor gangsal wirama. Ing geguritan Gendera Getih wiramane ana ing pungkasaning gatra. Tuladhane arum putih melati, gondhong jangkepi, abang putih dadi siji. Dadi wiramane yaiku migunakake aksara I. Struktur geguritan kang nomor kalih yaiku struktur batin. Struktur batin kaperang dadi sekawan. Kang pertama enten tema. Tema saka geguritan Gendera Getih yaiku perjuangan. Nomor kalih nada. Geguritan Gendera Getih diwaca nganti nada patriotik kang semangat. Nomor 3 rasa. Rasa ing geguritan Gendera Getih yaiku semangat perjuangan. Nomor sekawan amanat. Amanat saka geguritan Gendera Getih yaiku awake dhewe kudu ngajeni perjuangane kusuma bangsa kang wis mertahanake gendera abang putih. Niku wau video maos lan nganalisis struktur geguritan Gendera Getih saking kula. Cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.